fokus cu, fokus. Ayo masuk. Ayo lo cu. Ya yuk. Ayo Mas Gun. Oh ya. Oh. Ayo Mas Gun. Oh. Ya. Ya yuk, ya yuk. Semangat cu, semangat. Ya. Mikir tan mericik iki Mas Kentung. Mas Bongge. Ya tanggapane kene ora umum. Ora umum. Nyambut gawe urung apa-apa wis lung. Lah tuan rumah iki ngene kok. Ngopo ngono ki? Aku mangan bakso tek 8 mangkok itu. Lah wong ki lak kebacut kowe kuwi to. Lah luwe kok. Ya luwe-luwe ning mbok yo gawe tolak ukur. Tapi meriah lho nggih. Meriah. Apa ki adewe ditimbali. Desa pundi mriki? Jiwan gene bapak sinten? Santo sapa? Pak Rokani kok Ayo Santo iki dulure adoh. Gone bapak Rokani nanggap reok ya grup sangka Ponorogo. Nekakne terop ya apike kaya ngene tangga teparut dilumpukne. Alhamdulillah dalam rangka tasyakuran cakur menika mungkin alhamdulillah mungkin sedaya Menika acarae sunatane bapake menika kira-kira. Uduh. Lah tak kira sing disunat kuwi mlakune iso ngene kok. Batin kuwi tuwek kotot. Menika sesepuhe mriki kok iki karep. Ora lho, Mbak. Mang njaluk wedak jatil ora pisan tok. Neng mbok yo iki nyambut gawe sing apik. Masa mek koprol nang ngarep ngono ya 100.000. 100.000 sanding urung wae lho. Contoh didelok ngene iki lho, dayae nggih rawuh melih alhamdulillah. Tambah 50 engko. Lambemu ngono kok iso. Lanjut melih, Cok.
Ora apa-apa Mas, wong iki gawe semangate sampean iki ora usah dikon mulih. Lah ngopo? Ben iki trambul kok bengi. Dum karo Sinoman kene iki mosok kok pilihne banci iki lho. Banci kabeh. Lah kok tak wae sing tawone ya iso kabeh. Ya paling endalak nggih semangate Sinoman. Wong wedok sing alus to. Ya ora les nesu ngono lho Cahayu. Lah ya sepurane to. Udah melu aku suka marmut. Suarane iki sing lek jeneng wong wedok ayu iki ben mbah-mbah iki mas-mase kero lek kowe iki wong wedok tenang. Wengke jajale tak tekoni ning kono dikapakne wengke. Ditemoki lho, Mas. Ditemoki kowe ya. Ditemoki. Iki ketoke ketua Sinoman iki ngarep Lah dhewe. iya, lambiku anu ijo lho mrengis. Lah tra ya seneng. Seneng ta, Mas? Seneng Enak. dihibur. Kok tabung lek seneng? Ya ora kudu kok ambung ngono Lah kok. nyapa? Ora apa-apa, ya senajan ngene iki tak openane Mas ora apa-apa, Mas. Kowe ngopeni, ora kualik ta. Aja. Kok kulinane iki aku sing ngopeni lho. Aja. Ora sak open cerita jebang bayi amit-amit ya Allah. Lah nyapa? Aja. Kowe enak lho Mas, tak openi iki tenan. Lambemu ngono kok. Nyapa kowe iki? Lah lek kowe ngopeni iki malah kaya dombo karo Hah? Jawa karo apa? Apa? Gibas. Ini ndase gibas, kene dombo. Lah sing persis pedhus silak raimu ku lho Mas. Lah aku sing persis, lah kowe ya wis padha. Ana aku ngono. Golek bojo sing ngene iki lho. Iki kelemon iki wis. Iki rong bangir iki. Iki bangir iki sini. Milih kaya Santi lho iki. Golek bojo kene iki Mas, iki rong sing bangir. Lah kene lentik ora kaya kowe. Ya ampun, ya ampun, batuk bangir, irung bangir, janggut bangir, lambene ya bangir. Kuwi ndas apa unta. Lha wong bangir kabeh Mas aku apik to. Rada Dok. Bojo loro ya. Pola kok. Oh ya apik. Sapa kok awe iki sapa? Apa? Lah ora nek bapak menika lah iki pasugatane morat marit karepmu dhewe. Alah ya ampun. Mbak, bojomu lho, Mbak, iki lho. Ya ora oleh ngono lho kowe iki. Ngene iki wong wedok sing ora kena dipilih. Lah kowe iki lho mau ki lho omong apa saiki katon apa lah bocah kok mencla-mencle ngono to kok. Loro asu. Kejeron matamu. Lah wong kowe iki ora kena digugul lho. Kok jantung ya, Mas? Sing milih ya kowe dhewe. Wong wedok ini gak kena dipilih. Lah Sing didelok duwite tok. duwite tok. Dikala kowe ora duwe duit, mesti ngempot milih sing duwe duit. Lah paling endak golek bojo lah kaya aku iki to. Apa? Iki wayahe usum pelem ya unduh pelem. Wayahe
panen yo ngedos. Oh iya iya. Ling menak. Yo ora maksudnya aku lak banggakne kowe ngono lho Cahayu. Lah jare arep melu Lha Smackdown. iki wis oleh panggilan ning Amerika. Oh, tenan iki. Anu nyekel anak konda. Amazon. Oh ya ora lan nesu kok iso. Yo maksudnya lak ben wedi keluargane kene. Kowe aja ngeden-ngeden ototmu metu kabeh lho. Ndi ta sing disunatke ndi ta? Sunat to? Lamin potong kamu utuh. Pundi? Cah bagus? Wah, alah nggih. Ayo sini Cah bagus. Lah kok dawete ta ya. Gak apa-apa. Ya sini. Ayo gawe sangu bapakne ya. Oh, mboten pura sik, Mam. Pundi? Ayo sik ngale. Ngale sik. Wedi kan sawanen bocah kene. Cah bagus. Iki wis ora nyatek paling yo nggerjenggong tok ngurane iki. Iki tau nyawani bocah ya, Bung. Ngapa? Kayak saiki malah utuh terus. Paling endak lah ya urun dedonga. Bocah iki asline lak ora gelem disunat to. Lah Bapak Rohman ki lak ya jibek. Wong duwe bocah kanca-kancane iki wis do gelem sunat kok ora gelem sunat. Lah nyapa kowe? Lah akhire lak ya jenenge Pak sinten? Pak Rohman. Kowe ditanggap apa lali ya to iki? Pak Rohan. Tanggap larang-larang lali ya. Ora lah ya lagi iki kok. Ya, ya. Bapak Rohan iki seorang bapak jiwa yang apa ki ora isonan. Ya, ya. Akhirnya diwehi permintaan to anake. Nyapa? Wis le kowe nek apa ki njalukmu opae tak turuti sing penting gelem sunat. Lah nyapa, Bro? Alhamdulillah iki nenggon dina iki mau syukuran tasakuran sunatan. Ya, ya. Gelem disunat panyuwunane sitok. Apa kowe? Gelem kok sunat Pak tapi bentukan padha ndase Mas Pungge alhamdulillah menika Insyaallah delok loncong ora nggonmu. ya urip dedonga mbak didongakne. Lah wong urip umurat mari to ndongakne iki. Lambemu kuwi tanggap larang-larang lho. Larang apa ngenyah ae Lha maksudnya lak kaya aku semoga tulis sinten? Bali nah. Rehan. Dek Rehan dados putra ingkang saleh. Migunani tumraping bangsa negara lan agama. Saged membahagiakan kedua orang tua. Amin. Ngono muga-muga cita kelak tercapai. Ngono kuwi kok iki kowe gendi. Lah sing ndongane ketok lah aku ya wis lho ya. Lho kok wis endi? Wis pokoke dadi Joko sing dermawan. Iso nyuntuh-nyuntuh padha karo sapa palike dadi apa? Tentara. Tentara karo polisi. Polisi, abdi negara. Abdi negara kene sewu Bapak Ibu. Kula masa ganong ngeten iki adik kula iki tugase saiki tenan lho. Polsek dagangan. Lho iya perkara ganong itu adikku saiki ning polsek dagangan lho. Potongane kaya super tetra ngene lho kok iso. Ya aja nyawang wong seniman iki ndek lho. Adimu dat ning ndi? Dagangan. Polsek dagangan sebagai Kapolsek, Udu. sebagai apa jenenge? Napa? Paskib. Udu. Hah? Reskrim. Udu. Babin. Udu. Lah kok udu kabeh iki lho. Adikku kecekel main kok. Wah kuwi kriminal berarti tak kira nek abdi negara kok iso kriminal. Pokoknya dongaku kagem keluarga sehat selalu nggih Bu. Amin amin ya rabbal alamin. Terus niki mengke kagem sedaya masyarakat ingkang rawuh mriki para tamu undangan nek pagelaran reok dereng rampung ampun kundur rumiyin. Megi saking Bapak Rohani mengke wonten door prize nggih menika kipas blower kalih menika alhamdulillah mengke saged Iki nyewa Aruna. Iki nyewa. Sewan lho iki. Sewan. Tapi kan dipajang ning kene iki tinggi door prize ngono. Pokoke ade matur suwun. Iki wektune ya didum-dum. Didum, iki engko sik meriah neh acara bengi iki engko. Apa Sugodaya? Sugodaya. Becean. Becean. Wes meriah iki se. Mengke artisnya Niken Salindri. Sinomane disiapne lho tenagane ya. Daya ewon iki engko. Penyanyi Niken Salindri engko. Tenan ora weh? Ya Jon. Lah Pak, sapa sih? Pak Rohani. Pak Rohani iki ora umum lho. Ngapa? Niken Salindri Mahesa kene engko. Lah apa muat tolong. Lah karek itel sone opo? Lah alah kok jebles neh mbake kok. Yo.
Thank